Nuwun rahayu kang winantu rahayu sagung dumadi. Mugi kamiljengan kasantosan miwah karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan dalasan kula awit karsanipun Gusti ingkang Maha Asih. Sugeng pepanggihan malih kalian kula pun sugeng adipitaya saking padepokan wong agung warga ora ngarah arep gugat marang Gusti Singokeri 1-9 Kebonsari Surabaya. Para sutresna tembang macapat wonten pundi papan pilenggahipun panjenengan sedaya ugi para dwija ingkang ngasta basa Jawi dalasan seni budaya lan ketrampilan wonten SMA, SMK utawi MA kelas 11 lan 12 sarta para siswanipun ingkang kinasih mliginipun ingkang wonten tlatah sakupengipun Banyuwangi Jawi Wetan. Sumangga wonten kalodhangan menika panjenengan sedaya kula jak sinau tembang macapat sinom gagrag blambangan laras lindru padet songo. Titi laras menika katiti saking dokumentasi macawan Lontar Yusuf Osing. Sumangga sakmenika gladen perangan Srambahan. Inggih Srambahan laras lindru padet songo. Srambahan menika kaperang dados 3 jinis. Inggih menika Srambahan cekak, Srambahan sedengan lan Srambahan landung. Sakmenika Srambahan laras lindru padet songo cekak. Roji nemo lu roji nemo mo nem ji ro lu mo nem ji ro. Srambahan laras lindru padet songo sedengan. Roji nem mo lu ro ji nam mo nam ji ro lu mo nam ji ro. Ingkang bekasan Srambahan laras lindru padet songo landung. Ro ji nem mo lu ro ji nam mo nam ji ro lu mo nem ji ro. Sumangga sakmenika gladen perangan titi larasipun. Manem cici nem ci manem ro Jiro lumanem nem manem cici cinem mom
Sumangga sakmenika lumebet wonten gladhen perangan cakepan. Perlu kawuninga srambahan laras slendro padhet sanga tigang jinis inggih menika cekak, sedengan lan landung dipun cakaken selaras kaliyan guru sastra ingkang wonten cakepan ingkang dipun angge. Cakepan menika pedhekan saking serat Kalatidha anggitanipun Raden Ngabehi Rangga Warsita. Wonten serat Kalatidha menika namung wonten pupuh sinom. Wonten kalodhangan menika dipun pilih pada kaping 3 lan pada kaping 50, dalasan pada kaping 6 lan pada kaping 7. Sakmenika pada kaping 3 lan pada kaping 50. Tangi sira sang kawileteng tiastu kita katamen ing reh wirangi dening upaya sandi sumaruna anarawung pangimur manuhara met pamrih milik pakoleh temah suha ing karsa tanpa wiweka dasar karoban pawarta bebaratan ujar lames pinudya dadya pangarsa wekasan malah kawuri yen pene kersayekti mundhak apa aneng ayun andeder kaluputan siniraman banyu lali lamun wuwuh dadi kekembanging beka
Monggo dipun ambali malih gladhen perangan titi larasipun. Ma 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 manem cici cici nem nem ci manem mam mam ma mam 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 ma ra lu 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 ra ci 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 cira lumanem nem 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 manem cici cinem mom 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 ra lu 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 ra ci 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 mom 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 manem malu lu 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 ma macinem mama salajengipun padha kaping 6 lan padha kaping 7 ke niki narya darsana panglimbang olalan becik sayekti akeh kewala lelakon kang dadi tamsil masalah ing urip wahananira tinemu temahan anarimo mupus pepes teneng takdir pulo-pulo anglakoni kaelokan menangi jaman edan ewo aya ing pambuti milu edan ora tahan yen tan milu anglakoni boya kaduman melek kaliran wekasanipun dilalah karso Allah bejo-bejane kang lali luwe bejo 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 luwe bejo
eling lawan waspada. Para kadang, para sutresna tembang macapat, wonten pundi papan pilenggahipun panjenengan sedaya ugi para dwija ingkang ngasta basa Jawi dalasan seni budaya lan ketrampilan. Wonten SMA, SMK utawi MA kelas 11 lan 12 sarta para siswanipun ingkang kinasih mliginipun ingkang wonten tlatah sakupengipun Banyuwangi Jawi Wetan. Makaten anggen kula ngajak panjenengan sedaya sinau tembang macapat sinom gagrag blambangan laras slindru padet songo. Mugi kemawon kanthi gladen srambahan dalasan titilaras sarta cakepan kala wau sageta dipun dadosaken ancer-ancer kangge sinau piyambak wonten dinten tembe. Sugeng pepisahan, puji syukur konjuk mring Gusti Kang Maha Wikan ingkang tansah paring kanugrahan. Mugi kamiljengan kasantosan miwah karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan dalasan kula awit karsanipun Gusti ingkang Maha Asih. Rahayu, rahayu kang winantu, rahayu sagung dumadi. Nuwun.